Anggur sesawi didomo mugi-mugi kalih ing sangga. Anggenipun pepeta sasinga barang ingkang dipun pimpin kalian Bapak Karno pribadi. Setunggal ilmu sampun ganggu menika dedolanan hadiripun Bapak Nelson sekeluarga kalih Ibu Lani Indrawati ulang tahun Opa kabeh. Sedaya kenging sumurut ing Sanghyang Baskara ingkang seminar madangi jagat Indralaya wonten ing palagan mekar budaya sami ngempak ngelepak sedaya. Si dia kalau buat rawat ni.
Oh,
Sampai jumpa di video selanjutnya.
Jangan
Hey, hey, hey.